usaha berjuang sampai dugi mriki sampai ten alam kuburipun panjenengan nggih. Termasuk mbah buyute panjenengan. Niki ingkang lek ngerayuh dhateng Allah cara basae nggih panjenengan pun ngertos. Al-Qur'an niku sanes basa Arab. Niki mboten tahu enten ajaran ngeten. Al-Qur'an niku basae Allah sing mboten kados dingerteni. Dadose panjenengan senajan donga nggih sing enten Al-Qur'an mawon. Moko Allah sing ngerteni apa kekarepe panjenengan senajan panjenengan iki wong Indonesia dingerteni Allah, diijabahi dhateng Allah walaupun sing sampean baca niku wau teng Al-Qur'an. Karena niku basahe Allah niku nggih Allah piyambak sing ngertos. Dadi sampean donga lewat niku mboten napa-napa. Sanes bahasa Arab nggih, sampean ngerteni sak temenane Al-Qur'an sanes bahasa Arab. Iki mboten diajarkan teng putih-putih. Sampeyan lek sing ngomong kalih tiyang sing mboten ngalami, sing mboten nglakoni, mung sekedar tok. Moko Al-Qur'an niku terus bahasa Arab sanes. Niku bahasaipun Allah sesungguhnya tidak bisa dimengerti. Nggih sing ngerteni sinten? Wong niku sing nulis Allah, sing ngerteni nggih Allah. Moko panjenengan mangke diparingi semerap piyambak melalui bahasa sampean Indonesia. Diparingi Allah piyambak. Lah niku. Lah terus ya napa panjenengan dian lek ngerayu dhateng Allah dengan bahasa Indonesia nggih boten napa-napa. Lebih ngerti malih sampean, lebih enak malih. Ya Allah, kula niki sakniki ya Allah mboten gadah yatra, kula diyatrane ya Allah sing kathah, sing barokah ya Allah. Mboten napa-napa bacaan kita ngoten. Pun nanggung-nanggung sampai urusan kali Allah mudah. Mboten sulit sing urusan kali kula niki sulit panjenengan. Kula goro-goro iki. Sampeyan urusan mau ya Allah, kula niki sakniki mboten gadah yatra. Jenengan paringi kathah yatra ya Allah sing kang barokah ya Allah ya. Sampeyan ngoten mawon. Didengar oleh Allah panjenengan wis ngerti. Allah pun lebih ngerti. Maka berapapun yang diberikan nggih sampean syukuri. Nggih, napa malih napa rezeki niku mboten kados nggih sing tertangkap oleh akal umume yatra menika. Mboten yatra tok. Diparingi kesehatan pun panjenengan niku termasuk nggih barokah nggih rezeki. Napa menika kula sebut niki sedanten mangkih mugi mawon niki panjenengan lek ngerayuh Allah panjenengan pun semerap ten Al-Qur'an menika lek kitab-kitab kula mboten nyanjangaken jenengan kuwatir tetap kitab-kitab damelane gen jahiliyah nggih moko nika nggih sami cara akal kados tapi niku nggih nika pun nggih muga niki dadose panjenengan nggih bahasa Allah melalui Al-Qur'an, bahasa panjenengan sendiri dengan bahasa Indonesia mergo panjenengan iki wong Indonesia. Nggih, khususan dateng Mbah Buyute Mas Yusuf, khususan dateng Mbah Buyute Bapak Ibu Mas Yusuf, khususan dateng Mbah Buyute Mas Sugeng sedanten, khususan dateng Mbah Buyute Mas Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Khususan datang Mbah Buyute Mbak Usman, khususan datang Mbah Buyute pun Mas Herman, khususan datang Mbah Buyute Mbak Mas Dwi, khususan datang Mbah Buyute Mas Jemi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Khususan datang arwah ruhi Buyute Mas Jemi, khususan datang arwah ruhi Buyute Pak Salim, khususan datang arwah ruhi Buyute Mbak Lisa, khususan datang arwah ruhi siapa Mas Wahid? Adik sampean. Mbak Ima, khususan datang buyute Mbak sinten malih? Niku. Mbak Novi, khususan datang arwah ruhi Mbak buyute Mbak Fitri. Al-Fatihah.
khususan datang arwah ruhi Mbak Buyute, Ibu Mas Yusuf, khususan datang arwah ruhi Mbak Buyute, Mbak Kholis, khususan datang arwah ruhi Buyute pun Mbak lali gitu, khusus Mbak Ririn. khususan datang arwah ruhi sedanten Buyute Mbak Ririn, khususan datang arwah ruhi sedanten Mbah Buyute Mbak Kurin, khususan datang arwah ruhi Sulis. khususan datang arwah ruhi Mbah Buyute Mbak Sulis, khususan datang arwah ruhi Buyute Mbak Nur sedanten. Al-Fatihah. Khususan datang poroh arwah ruhi ahli kubur tiang Islam sedanten. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah datu wa ar-Rahman Rahim. Datang panjenengan jamaah niki sedanten sujud amargi jenengan pangeranipun para jamaah niki. Ya Allah datu wa ar-Rahman Rahim. Ya Allah datu wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jenengan lindungi sedanten para jamaah niki ya Allah, dugi tiang-tiang ingkang dengki iri termasuk tukang-tukang santet menika ya Allah, jenengan doaken dugi malapetaka ya Allah, jenengan icalaken penyakit sedanten ya Allah, jenengan paringi donya ingkang kathah ingkang barokah ya Allah. Datu wa ar-Rahman Rahim. Al-Fatihah.